dumateng para kadang ibu bapak sepuh lan anem jalan istri ugi yang tebing yang celak sederengipun ngiriki sampun titiwancine apa gelaran tayub campur sari badhe dipun milai ananging sederengipun kula ngaturaken Hong Ulun Basuki Langgeng. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ngaturaken puja lan puji dumateng Gusti ingkang Maha Agung. Sumangga kita saged muji awit menapa ing dalu menika kita serengan diparingi sehat walafiat sehingga kita saged makempal ugi hanyeng kuyung hajatipun Bapak Ratih saha Ibu Ratih Suwarga kangge pembekaning adicara tayub campur sari ing ngriki kula atas nami pramugari dumateng para sepuh pini sepuh ugi sepuh punden ugi para pamirsa sedaya ngaturaken sugeng dalu sugeng amegani kalian gelar seni budaya tayub Jawa Timur ala Tengger. Makarya sesarengan campur sari Wira Iyuda CRD mijil saking telatah Malang ingkang dipun pandegani Mas Iyuda. Makarya sesarengan Oke Sote mijil telatah Kemamang Lumbang Pasuruan ingkang dipun pandegani Ca Eko. Ugi kolaborasi Armega Audio Profesional Sound System mijil telatah Lumbang Probolinggo ingkang dipun pandegani Ca Ee. Dumateng para kadang sedherek budaya inggih sedaya pramugari badhe anggelar salah setunggalipun seni Jawa Timur tari remo ingkang badhe tindakaken kalian ibu-ibu waranggana saking kita Malang. Lampahipun tari remo kasebab tari remo gaya pria. Sumangga sugeng amriksan. Nuwun.
Nuwun sewu dumateng para bapak ibu undangan hadirin ugi biyada lan sinoman. Ing mriki kula tasnami pramugari utawi pranata cara wonten sak nginggile panggung pagelaran. Kula Mariono saking Bogor, adik Tony Widianto saking Bogor, ugi Bapak Tony Suliamto saking Bogor. Sedaya pramugari kala wau nyuwun Syekh agunging pangaksami ingkang agung. Awit menapa sedaya pramugari kala wau tansah mengganggu lampahipun tari remo ingkang nembe mawon asik panjenengan sirpani perbarengan. Ananging tujuan kita pramugari kepingin derek-derek ugi kepingin mangayu bahagia jatipun Bapak Ratih soho Ibu Ratih sekeluarga. Ananging sampun dados adat lan tradisi. Coro ngelusari sapi kerep Sukapura Probolinggo sak lebeti tari remo badhe kula kasilipaken tari remo sumpingan utawi tembelan supados meriah. Ananging saderengipun sedaya pramugari manggil panjenengan setunggal-setunggal Bapak Ibu tindak dumateng sasana panggung pagelaran tari remo langkung rumiyin ingkang kula suwun nggih menika Bapak Ratih saha Ibu Ratih selaku Saiful Hajat ugi hengkang hamangkuwi gati ugi dipun dampingi kalian putra putri penerusipun ugi manten kakung putri. Monggo kula aturi tindak dumateng sasana panggung kangge Bapak Turiman monggo diiringi surak. Monggo dumateng Bapak Ratih, Ibu Ratih, ugi Mbak Ratih Juwita Utami. Menika putri penerus ugi penganten kakung Mas Dedi Irawan, ugi Mbak Andini Putri. Dipun suwun tindak dumateng sasana panggung pagelaran tari remo saperlu atur panghormatan dumateng sedaya ibu-ibu waranggono. Ugi dipun suwun Bapak Yitno beserta Ibu. Menika keluarga besar tiyang sepuh saking Ngelusari. Bapak Sutresno Ngelusari. Bapak Ponasri soho Ibu saking Pusung Gede. Monggo kula aturi tindak dumateng panggung Bapak Usman saking Pusung Lebet menika keluarga besar. Bapak Kampung Wirda Bambang beserta Ibu Ngelusari ingkang kagungan alas. Lha niku wau wakile Ibu Yitno. Ugi dipun suwun Bapak Naratika Soibu. Pak Ratih kene tengah iki. Ayo diatur kene le. Tengah. Bapak Naratika Soibu. Saking Pusung Gede menika dereki Bapak Ratih. Monggo tampil di pagelaran Bapak Wanda beserta Ibu Wanda. Monggo saking Pusung Gede Bapak Atik Soibu. Saking Pusung Gede Bapak Titik Handayani beserta Ibu Titik. Saking Ngelusari menika keluarga besar. Boten ketinggalan Bapak Deni beserta Ibu. Bapak Bianca Muji beserta Ibu. Monggo tampil di pagelaran. Ugi boten ketinggalan Bapak Dedi saking Ngelusari, Cak Dedi Putra beserta Nyonya
Monggo tampil di pagelaran ikut memeriahkan adanya tari remo. Juga bergabung Bapak Wando. Niko wakil saking Punden, Soho Ibu saking Lusari. Bapak Sari beserta Ibu saking Lusari. Cak Adut Ngelusari. Bapak Arya Dava beserta Ibu Ngelusari. Bapak Jija beserta Ibu Jija. Bapak Antika Sari Bosong Gede beserta Ibu. Bapak Robi beserta Ibu. Bapak Raffi beserta Ibu. Bapak Cika beserta Ibu. Bapak Raizah beserta Ibu. Niko grup keluarga besar saking Bosong Gede. Bapak Rizky beserta Ibu. Bapak Arum Depok beserta Ibu Arum saking Bosong Gede. Monggo sedaya ingkang sampun kasebat asmanipun kula aturi tindak dumateng sacana panggung pagelaran tari ngremo. Dumateng Ibu Waranggono kembali ngedok lagi Mbak Santi kecil. Wes kinares dewe Sepadun kula badhe
ngelajengaken panggilan urutan di nomor 3. Tasik keluarga besar ugi Bedek Sinoman. Bapak Nadi saking Jati beserta nyonya. Ibu Titik Ngelusari yang kedua. Monggo. Kula suwun. Bapak Tinsari beserta nyonya Wonogitri. Cak Chandra beserta nyonya Bu Kelakah. Cak Sugeng beserta nyonya Arlin Nganjir. Bapak Revan Sohonyonya Gedong. Bapak Alga Sidik beserta nyonya Gedong. Bapak Seger beserta nyonya Gedong. Bapak Argi Sohonyonya Grinting. Bapak Nanda Sohonyonya Ngelusari. Bapak Kesha Sohonyonya Ngelusari. Ugi Bapak Heni Sohonyonya Ngelusari. Bapak Endang Sohonyonya Ngelusari. Bapak Agung Miono Ngelusari. Bapak Adit Sohonyonya saking Ngelu. Ibu Arya Ngelu. Monggo. Bapak Farizal Sohonyonya Ngelu. Ugi Bapak Putri Sohonyonya Ngelu. Bapak Ardan beserta nyonya Ngelu. Nyonya Sukesi saking Ngelu. Monggo. Nyonya Yeni Ngelu. Bapak Diki Sohonyonya Ngelu. Cak Andre saking Ngelu. Ugi Bapak Alvin Sohonyonya Ngelu. Bapak Titin beserta nyonya saking Ngelu. Bapak Endri Sohonyonya Ngelu. Monggo Bun. Cak Sugeng Mbak Inah saking Ngelu. Bapak Irfan Sohonyonya saking Ngelu. Monggo Bun. Urutan di nomor 5. Ugi boten kesupe Bapak Faiz Dimas Sohonyonya saking Ngelu. Bapak Sarip beserta nyonya Ngelu. Bapak Franky beserta nyonya Ngelu. Bapak Piona Sohonyonya Ngelu. Bapak Citra beserta nyonya Ngelu. Ugi Bapak Bima beserta nyonya saking Ngelu. Monggo pun ingkang dipun panggil kula suwun minggah dumateng sasana pagelaran taring remo. Monggo. Ugi Bapak Aldi Sohonyonya Ngelu. Bapak Sri Sepuh beserta nyonya saking Ngelu. Cak Gutoro Bapak Alaya beserta nyonya. Monggo. Bapak Putra Mawan beserta nyonya. Ugi Bapak Gatot beserta nyonya. Saya Kimawon saking Ngelu. Monggo. Bapak Indra beserta nyonya. Cak Bagus Heni saking Ngelu. Monggo dipun suwun. Terima kasih. Kembali dilanjut hitung lagi. Mangke saged dipun panggil melih, Pak. Nggih, monggo.
duit. Sebanun kula lajengaken panggilan nggih. Kula badhe manggil bolo saking Impres nggih. Niki sedaya mawon bedhak lan sinoman ugi keluarga besar saking Bapak Ratih. Kula badhe manggil Cak Sumar beserta nyonya. Sedaya mawon saking Impres niki. Bapak Irul beserta nyonya. Bapak Diah beserta nyonya. Cak Luki beserta nyonya Diah. Monggo. Bapak Rido beserta nyonya. Bapak Ulip beserta nyonya. Monggo. Cak Agung beserta nyonya Sus. Monggo. Cak Purmadi saking Impres. Cak Eli, Bapak Verdi beserta nyonya. Bapak Reza beserta nyonya. Bapak Raffi beserta nyonya. Bapak Iwan beserta nyonya. Monggo Bun. Ugi Bapak Ulan. Monggo. Ulan Ngatiman beserta nyonya. Monggo. Urutan di nomor 7. Bapak Jikin beserta nyonya Pusung Malang. Bapak Imam beserta nyonya. Monggo. Iki saking Pusung Malang niki. Bapak Dwi beserta nyonya. Bapak Sus Marlin beserta nyonya. Cak Yanto beserta nyonya Dewi. Saking Pusung Malang, monggo. Bapak Andre beserta nyonya Pamatan. Bapak Citra beserta nyonya Lumbang. Bapak Sinta beserta nyonya Pusung Malang. Bapak Vika beserta nyonya Pusung Malang. Bapak Bayu beserta nyonya. Bapak Rizka beserta nyonya. Bapak Ovi beserta nyonya. Bapak Rezal beserta nyonya. Monggo. Saking mawon saking Pusung Malang. Monggo. Niki wakile Cak Andri saking Ngelu. Wakile Cak Adit Ngelu. 20.000 tembelane. Punjul 2000. Niki wakile Pak Iwan saking Ngelu. Ndak nanggung-nanggung 20.000 punjul 2000. Cak Adit. Urutan di nomor 8. Bapak David beserta nyonya Impres. Monggo. Bapak Warto saking Impres. Cak Wigo beserta nyonya. Niki wakile Cak Andre 2000 maneh. Aduh. 2000 maneh kok beci. Kok tega? Aduh. Bapak Andika beserta nyonya Pusung Lepet. Monggo. Bapak Andika. Bapak LP wis tak panggil saking Impres. Monggo. Beserta nyonya. Cak Juwarto beserta nyonya Pusung Lebet. Bapak Iis beserta nyonya. Bapak Muntrika beserta nyonya. Bapak Wulan beserta nyonya.
Bapak Ayunita beserta nyonya. Wakilnya Pak Alpin saking Ngelu. Nek iku ndak 2000 iku 200 nek iku wis. Bapak Sugiami beserta nyonya. Bapak Farel beserta nyonya saking Pusung Malang. Monggo. Wakilnya Chandre sing 2000 mau digenteni wis. Digenteni 50.000 wis. Ora tega wis wis. Tapi nuwun imbalan bojo loro. Nggih. Bojo loro nek kurang tambahi loro mana jane papat ene jangkep Mas. Cek gak tanggung-tanggung, nggih. Wis tak entekno pisan panggilan wis. Urutan di nomor 9. Kula badhe manggil Bapak Andila beserta nyonya Sukabura. Bapak Alan beserta nyonya. Nah, monggo. Bapak Leo beserta nyonya saking Sukabura Ngeteh. Cak Agung beserta nyonya Ngadisari. Bapak Novan beserta nyonya Sapi Grep. Bapak Dimas beserta nyonya Iki mawon saking Sapi Grep niki. Niki wakile Pak Prengki. Haji. Nuwun imbalan lagu Tembel Ban. Nggih. Niki wakile Pak Andika. Nuwun imbalan Umpomo. Monggo Bapak Dimas beserta nyonya. Boten kesupe Cak Tinarto, Pak Dila beserta nyonya Sapi Grep. Pak Kampung Siwi beserta nyonya Sapi Grep. Monggo pun panggilan sudah habis. Kembali dilanjut ngicung lagi. Ayo Nduk, dibagi kan bagian ngitung. Mbak Sus kakean guyon sampai lali ngitung. Aku dek kene wis. Apa wangsalan nih? Oh. Wong mulane aja gampang matur suwun.
Kula niku wau wakile Bapak Ayunita saking Ngelu. Matur sembah nuwun. Monggo ingkang dereng nyumping nggih, ingkang dereng atur penghormatan kula aturi kersane rame, kersane meriah nggih. Menika wedal Bapak Rehan. Monggo so Ibu Rehan niku calon hajatipun Minggu Kliwon. Monggo tampil di pagelaran. Ugi Bapak Ridho. Monggo so Ibu. Ugi Bapak Kampung Koco. Monggo menika wedal kula aturi tidak dumateng panggung pagelaran tari remo saking Sapi Kerep nggih. Soale niki malam tari remo ingkang pertama monggo di rame-rameaken, monggo di meriahaken. Ugi dipun suwun Bapak Pipin. Monggo soho Ibu Pipin menika saking Gelusari Bapak Dewi dereng minggah. Monggo soho Ibu ugi sedaya kemawon ingkang dereng kula aturi tindak dumateng sasana panggung. Kangge Bunda Jarti ngedong lagi. Isik meeting. Apa taktit? Meeting Mbak Erni karo Mbak Sus, Mbak Erni. Lah saiki Mbak Jarti entit lah sing wetan iku engko ncrot. Entok. Ndak ning kertohane cerat-cerot ae. Iya. Urip ning donya sepira ngarep ae dudu mane malah ayo sing rukun sak kancake kudu bisa
Kudu bisa cepat oleh informasi, malah bisa disampaikan liwat kidungan julat juli. Asam jambal sampai jamani, ngedok liwat di pangan sore. Mula sing tak jaluk dulur rina wangi muga rahayu slamet. Bapak Ibu Rati sing duwe gawe seka-seka. Yo ayo yo Wirayu dok yo ya wis Nyari wi. Lara bisa niki kabele. Pijeten Nduk, pijet. Ya. Ora bakat awakmu iku. Sing mbok omongne iku mang ora bakat dadine merujul. Cek. Oh. Semangat Wirayuda JRD Trut tes oh lah kok isya muni iki kok oh aku mang kenemanan lek nyekeli mbak abot iki cekelane esuk di lem. Selamat malam Bapak Ibu Rati. Malam kayak wis isu iki isu. Tetap semangat nggih Pak Rate, Bu Rate. Lho endi wonge mau wis. Halo Bos. Oh, wis sarungan wis. Selamat dan sukses kajate ya Pak Rate. Amin. Selamat, rahayu selamat. Amin. Badhak sinoman. Kabeh ya Mbak. Tamune. Amin. Paranggonane. Panjake. Heeh. Musike. Campur sari ini apa anyar lho iki Wirayuda JRD Mr. Ajin pribadi. Yuk kita semangat bergoyang penghormatan yang pertama untuk tuan rumah Pak Rate. Sebelah kiri ada siapa di sana? Anies Baswedan. Hah? Oh ada Anies calon presidennya Anies Devista. Yang sebelahnya maju dong Anies. Anies. Oh. Ada siapa yang kedua Mbak Jarti? Ada Mbak Cecilia. Iya dari Korea. Jepang sih. Ya, ke Jepangan. Jepang sih. Maju ke depan Cecilia. Lek gak kenal maka tak sayang. Yo, berarti jaluk disayang. Apa rek? Seterusnya Mbak Eri. Berikutnya ini juga masih mahasiswa ya. Dari Surabaya. Ready stop. Maju ke depan. Siap bergoyang. Walah lek sik ting-ting ngecek si Raki. Ya, yang kita tampilkan ini masih gadis-gadis semua ya. Yang sebelah sono. Iya. Durung san. Yo lari cili iki. Oh alah, iki treparan cili lho. Ya. Berikutnya Genduk Sakti Karpet. Juragane ya yo. Iya, maju ke depan untuk keempat Waranggono. Waranggono maju ke depan. Nah. Agak geser ke kanan terus. R nih. Rodok benggang. Loh. Jarake kok iki cilik lek benggang kok pinter meneh benggang. Untuk yang di belakang. Ayo tidur. Kita ini apa Erni? Mak ya. Santi. Loh, waduh meteng arek.
Ya agak ke kiri juragane Mbak Hermin Wirayuda, Mbak Susi Yani, Bu Jarti Putri Gunung. Kita berjaipong ya, persiapan Mbak Erni Jongger Salinder. Oke, Pak Turiman Lestari ini budaya. loh. Sorry, aduh, salah. Yud, nanti gue Yud. Yo ala RR. Lah kowe Pak Turiman. Ya kuwi mau. Ya mangap ya, mangap. Wirayuda cerat iki. Pak Turiman. Wirayuda. JRD. Iya Pak. Wes, Maaf ayo. Pak. Ayo kita berjaipong ya. Ya kok popo to yo. Selamat datang Bapak Ibu keluarga besar. Bedak Sinoman. Yeah. Jaja. Was. Lo. Ja. Iya. Coba. Selamat malam keluarga besar kami dari Wirayuda CRD Kalipare Malang. Kami ucapkan jentit lah titik. Silakan duduk menikmati hiburan. Ayo kanca padha jogetan dari Remo Kreasi ala jaibongan sing Remo 8 bersaudara si Soko malam. Nek sing ngitung yu Erni sing ngendang sak Turiman pribadi. Wes melemenya tengah malam juga salah bedain omong menengah jaman bilang siang malam pada Apollo. Oi pangapura malia penjung pambelena penjung merah sayang pangapura kawuleng ejung Pak Rati ejung salah nyon sepura ya Wirayuda CRD pilih yang bulet yo hae enak lagi se di yo titi telas kidungan kula Wirayuda CRD tetep jaya Wirayuda CRD.
janjek kaya ora bisa ngucati saben wanci tansah aku doaki nanging aku wedi pekok kok kasane teman ora tresno Oke, begitulah tadi olahraga malam bersama Campur Sari Wirayuda. Iya, kita layani karena masih ada permintaan ya. Iya. Dari sekian banyak orang nembel, lagunya yang diminta adalah Gerikis. Salah. Bejoloro. Betul sekali. Tambal Bat. Oke. Ayo wes, ojo longgo. Setelah isu. Ada Bojoloro, ada Gerikis, ada Tamban Bal. Bersama Cerat Musik Mas Aji Pribadi. Yang minta Bojoloro lagi. Banyak sekali yang minta Iya. Karo
mikir butuhe, mikir belajar deh. Jare saiki mumet pikire. Wira Juja. Kalau betina, mulai Prabalika. Dalam dina ngerut nang kampung. Cek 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 sing sedina. Nganggo sapa maneh sing sedina gawe mbok cingkrang. Sing sedino kandung wong liya. Ayo semuanya. Wira Juda. Wirayuda lo. Cerat lo iki. Apa iki? Mbak Anis. Sapa iki jenenge? Iki sapa jenenge? Oh, telek. Telek. Ayo sing nom-nom masuk. Ayo Gregis. Yo everybody.
ban pecah. Wah iki mesti rezeki teko. Macet gor, macet gor, macet gor. Duar. Ana ban pecah maneh. Iso-iso rezekine tambah lombo. Kowe tambah lombo. Kowe tambah lombo. Kowe tambah lombo. Kowe tambah lombo. Sekian, terima Monggo Cak Turi